Mur ndase kok kelati ya, Mur? Piro iki mau, Mur? 12.000 Mak. Ya Allah. Meneh Mur pindang. Sebabnya apa? Sebabnya larang. Enggak, sebabnya apa? Nek ngene iki iwak gak akeh. Iki jembol jere enak. Tak kon sing pindang iki pun yo tak telek-teleke dikongkon mangan. Oh, pura ngono. Luntung aku ora tak pangan. Mur nek kaya ngono. Gak aku geluntung tapi ki tok telek mbek ndase tak buak, Mak. Gak Ngene. ndang luntung. Telek tak ben utuh tapi ki ndas mbek teleke mengisor ki tak buak nek aku. Walah, pur banget kono sing pindang telek rati buak banget tahu rupa kurang gadek laro kon buat telek. Mor iki ndas aja mbok buak lho Mor yo iki. Ki anggere buak ndas iki kok totoanem nyawa kowe. Tenan. Iki pangananku. Kucing aja ngantek uman. Lah tau slirik iki sakno iki. Wis nyah mbok pangan. Wah, wis nunggoni Mak, ya Allah. Kenapa, Mbak? Alhamdulillah kok ujung-ujunge nek ketok roti goreng, ketok Iku roti nek pesek, aku sing mangan. Oh, sampean. Nenek kucing ngono kan aku kok mangan daging. Larang regane murid iki daging 12.000 kok. Diaduk pindang 12.000. Ngene kayane wong lanang diaduk ngene. Piye iki? Kanggo sedina apa ora iki nek bateli 5 ora kanggo sedina iki. Ya lomboke sing akeh Mur. Engko. Ana kene iki aja mangan ah, kowe mbontot ae kae. Oh, ngoten. Iyalah. Kok Mur kiri tak kon bontot. Apa botok dong aku lah ngomongin mau panganan kok botok. Ndek sore kok kaya ambok sing kekayaan aku seneng nek bosku ki resik-resik asu. Pak, jadi kan kenceng loh. Oh, Kekayaan warisan di mana? tapi kok kaya ngono. Kok mbok gawani sing lanang. Aku tapi mangan pindang ki seneng nek dijur. Mbak Lina gak seneng, Mak. Goyak aku ora mangan Lina. Wis kok aku wis pokoke. Kok man Mbak Lina sakmene gedene mosok apik anu le. Oh, kok sakmono gedene kok. Wis, guys. Posek tombor lomboke tomat gorene. Langsung tak nyen gak sadembah ya. Boleh. Tombor. Pamane banyu gak mengalir kan yo. Cawis banyu ora langsung ke pasar ngedulek iki pur. Apa pre? Pre ulek. Anu pre ubah pre kengko kena mental kuwi. Terus tak kongkone, "Pre masak." Ngene. Anu Mak, aku kanggo. Bongkok ora kowe kena mental. Iki ngono lek damsi akeh kena mental. Untuk model mentalnya. Mental iki lembut-lembutan. Lombok ijo itu lombok murid jenenge. Lho, Mak, lah engko digo nyambel digo ngosek. Goreng tampak gorengnya aku ngrasakno kok komet aku. Lah digo nyambel digo ngosek ayo kurang, jare penyambel bereng. Iso. Endi? Iso? Dek iki kan tepekku ketok iki. Kene buka kene ijo, kene mengumu ya Allah. Badun. Kene Kene sing apa? sing ana Mbak Jess lho, aku ndelok komen nang jero. Kene sing ndelok Wah, komen. tak apa saudara. Sudah Kalau Pak tukang sedekah. Mak ini dileno. Kok pinter aku rupul.
Arifin bareng ki yo ngono, ora nyuting. Lah aku glindungan. TikTok kae lho. Lah ketok TikTok didelok wong sak donya, ora apa-apa. Aku yo kok jupe kok. Iya. Nikita Mirzani, paman aku ngono Nikita Mirzani. Nikita kan kene ambune saiki yo kena tak mulus. Mulus. Ora mulus, Mbak. Mulus. Mulus ki uang mah. Lah ya aku tak fulus. Lah iki gak dadi dhuwit. Ora mulus. Fulus ya dadi dhuwit. Dadi dhuwit. Dulu aku ora dilek Amadil. Didelok iki. Perjalanan berarti. Tak iki pesen, guys. Ngeri umur gak kangen. Lah nek belanja bingung mak belanja apa? Bingung. Wah. Dan pesen amah ya diterno. Kok temen belanja kuwi. Heh. Ayo mari kita dijual. Lho, amah yang duwe. Tak duwe. Kon golekno ya. Saya yang kok socongan. Mbak Ama, paket datang. Berapa Mbak totalnya? 30. Amet. Tapi kok Suliman iki larang kelan bojomu. Wah, anak bojone juga ning kene le. Yo kok iso kanggo telon. Ora kok. Di. Malah ora tau kelon kok seminggu luwe. Tapi Mas curhat. Yo lah direne kelone malah kelon kok iso. Seminggu iki kelon. Iya, seminggu luwe aku padahal tuh gede bayi. Ya Allah, anak to. Aku prei. Ayo bahaya. Yo malah ya tuh dhewe-dhewe. Tur dhewe-dhewe terusan ya. Pinter wae. Tak kembat tombut ngono. Apa-apa kok ini? Mori bendino iki. Yo. Duyan. Duyan iki Mbak. Enak. Kowe sudah harus. Berarti kata Rai, Mbak. Rai sampai 5 dino kadang sampai minggu. Wah. Mau nek kirane rodok suwe yo. Amet. Wis ya langsung deh ya. Iya, makasih ya. Oke. Degas ora, Pe? Aku kok. Kowe dini teko wis entek tajung tak kon sitok-sitok lha pejuk loro lucu mati ngono. Iya. Lah saiki lagi. Iya. Makanya beli tempe boten. Itu tak siapnya. Saya pasang. Tempenya goreng ngono ae lho. Lah yo nek nyambel tempe tak gorengi. Iya, godhog. Tempe digodhog. Iki lho. Tak sampai. Ya kan entar iki. Kan kemarin kita. Yo. Kan ada tuban ya. Ini gak mau anu ramai tambah. Berarti ini gak ramah kayak jubah lho. Kalau balik. Guys, biasa. Pindang. Loh. Oh. Oseng pindang nih, wong Jawa. Besnya, besarap. Lagi lah mak ijek enten balungnya mak. Tapi itu lagi tangan Mbak ini. Pinter ya, mogok telake. Ndas setok sing tangan. Pinter, Mur. Engkau janjikan
Aja mbok panjang-panjang ku pengen nyanyi bose. Aja sik. Aja sik, Mbak. Oh, wadani ya. Aja sik, Mbak. Kepancing ngomong ke lho. Kira gak percaya ya kamu iki campur penyanyi ya. Tapi nggih, Mak. Wono, kanan kiri ngarep guri nyanyi kabeh. Enam semua wis gak ada anak. Mama kene kok kene iki saling sayo saling mendukung para apa? Para karaoke kok. Para karaoke. Asamu koyo kowe. Tapi dibalangi tanggamu. Sopo sing mari balangi? Wong sing tukang balangi iki yo padha karaoke. Bumbu apa, Mak niki? Bumbune Bakwan iki. bakwan. Bakwan, guys. Make bakwane iku pakai kencur. Mak suka kencur. Gak patoke. Nek ngemi iki yo kaya kemiri jahe. Ngeming. Kemiri kaya kemiri. Nek kemiri pakai emak tapi jaga. jahe sing wangi, ini enak. Aku ngomong, aku ndek kemarin Mbak Yuku. Aku mau ilmuku tak gudah-gudah ngomong. Dedek mau. Seluruh dunia. Boleh yo. Terus apa urang iki? Nek mak kira dilok. Ilmu mak kira. Nek mak kira ngemine ora nganggo jahe, nek terima urang tok. Urang rico. Urang dilok. Mana ini? Aku kok anggo urang mak urang larang kok. Nek nyanyi iki kudune iki swara iki nek artikulasinya itu harus benar. Nah, oktavnya lek Davi sih sampai di mana? Oktav. Nadana D apa C apa F apa G. Nek G iki la le la G. F la le la. Nek D la le la la le la la le la la la. G. La dala. Guys. Mungkin semua, itu separuh ya. Seprapat, Mak. Itu kayak kulkas ya. Laler. Jadi ini tidak pakai endok. Kakek. Pakai apa? Ya endok ya. Iya, sakene. Ya endok ya. Untuk sumbangan aku. Untuk sumbangan akeh kok. Oh, layak pakai endok. Endok lopo? Walah. Premium. Sangat-sangat premium. Ya enak. Beda sih masa nek gak enak. Mbak Wani sing rondok cocok iki ya mok murtok. Purin mbek iki tak kon mok apa? Mbak Wan kae yo gedabel kaya pur. Dimblak. Tapi susah nek Bu Saskia. Bu Saskia yo rondok tipis, Mbak. Tak kon Mbak Wan wis tahu ya, Dek. Sampun. Enak menurutmu piye? Ya lumayan. Enak mur ya. Nggih lah. Paling enak neh. Lek dames. Ini anak aku dulu. Heeh. Aku nek belakang belakangku. Aku prank. Lain lagi. Gak murah kuwi masakanmu serang mbok cocok. Enggak. Agak tahun itu ya. Gak tahun itu. Mau ngapus. Ngapusi. Ini aku curiga mu nih gak tahun itu.
Maksudnya iki cocok ki apa? Wis kan wis ngerti sortenane, Mbak. Ya pirang tahun ya, Mak? Lah wis ngerti sortenane, dadine ya dadi gak cocok ngono lho. Nek Bu Sasia iki Pak Arifin iki senengane sambel Sasia. Sambel apa? Terong. Iya, Mbak. Anggere mesti sambel terong kok. Sambel terong. Nek ndek niki ngatine yo kok katene oh ngatine malah. Nek jangan iki pokoke angger ngono iki. Kan nek Pak Man loro to. Niki jangan iki cek. Nek kita masak kan pakai perasaan lho. Nek ngati niki matang wong iki. Matang iki lho iku matang lho ora. Nek pikirane rodok senteng iki ketemu enak. Tapi nek ngati nek kokon jangan detik ini enak. Ya mbok yo. Detik enak nek ora. Tapi nek kokon detik yo mantan jan udah bring enak. Nek masak akeh, nek masak saitik ini ki angger ndek niku pokoke. Angger mateng e. So. Yes. Nek aku masak akeh yo malah bumbune malah wakeh sak. Pun apa Pak janane? Salah itu. Nek goreng ojo. Iki nek goreng ojo gede aku gak suka. Harus tipis-tipis. Iki sesuk tak preserin Mbak iki gak mau. Wes ah ya, apa ya? Karek nyambel ku nek tak sambelan wes. Sudah ya. Enggak wis. Endi uleke ora sanggup saya wis saya. Mari gak sedep. Kejur emang. Tipak-tipak apa malah enak. Pak bumbu-bumbu malah enak. Nek tipak lepung yo gak wae. Lepung iki. Iya nek tapi nyambel guys. Nyambel apa, Mbak? Terus bagaimana, Bu? Napa, Pak? Saya punya. Niku tak beriku jalan kok. Hah? Tak beriku jalane. Tapi apa? Iki sambel. Lah mampir dalan rate imangan kene. Oh, Kok kono ora keimangan. Gula ora mesti satu cawis ya nek mergo iki. Dadi kowe karek pas ngono. Iya, Mak, iya. Wong yo sing ngadeg ngono yo aku. Yes. Mantap. Nyambel iki nganggo moto enak. Itu iya. Aduh. Sudah tadi. Makan kena mangan tak sampai sini. Kalau murung kalau Belas. murung ini kalau kebun lah loh. Lah nek kong 3 pipun tak. Mereka kau dilang. Ya Allah. Dilang. Ya Allah, ya Allah. Pripun, Mbak, jangannya, Kak? Kecutnya pas. Kita kue mana sing ngadili. Loh, nggih. Percaya aku. Nggih, enak to, Pak? Oh, jelas. Dimasak kula. Ya, makin terlalu. Kula. Gila tuh. Entar akon-akon. Iya. Sandra. Sandra. Sandra tak uji. Kena berapa uji anu le. Kok termasak. Entar akon-akon. Kemudian yang ibu mana, nek mana ini jak merken golek kan?
Enggak juga, Mak. Rabi ya urung kok. Tak kok mana? Meteng aku iki. Oh, mamak piringku nek mamak ngene. Wah, dicongcong ngonten, Mak. Kena gue konten ke bayi. Oh, ngono ya. Piringku nek wayah ngonten, biar nang omah karo lek Janis. Oh, dititipke. Oh iya. Aku ya tanda tanya. Wes ada rapi lah kok. Mah, Mon. Loh. Aku dhisik sak koyo anak kok. Kapan di sana? Gak terus nak mriyek kok sana. nggih, Pak. Bedino, Pak. Ya Allah, pongane ngene iki terus, guys. Kung wayahe. Dereng wayahe. Karo sandre memet kok gatelan. Sing sandre yo padha ae. Nggih, dereng umur, Pak. Bener, Pak, niku. Hane wis memet yo. Mbak Hani dhuwur kupas kok, Mbak? Dua berarti. Hane wis paceng. Kembut. Kembut. Iki senior kuwi jan tenan kok. Bedino iki marahi ngono kuwi. Itu nek wis nikah. Heeh. Pamane kan cedak lah yo. Ya. Kan cedak padha mbek aku. Heeh. Bojone cedak, aku bojoku yo cedak. Apa Iya. engko sama. Iya. Ku nek enek apa-apane, mbok bojoku ngene-ngene. Alah, ngene ae. Ono solusi mbek aku. Oh ngono. Berarti konsulen sampean ngono ya. Mungkin kan itu kan biasanya nek cedak mungkin yo siap-siap yo kurian. Heeh. Kan ini. Untuk nek kurian benang. Ben ae. Kok nek kudu balik dulu. Oh ngono. Namun kuliahnya segitu. Dapat ilmu, guys, dari Mbak Mur. Tapi nek gak dikei kuliah gak cepet. Nek kuliah mau awet iki mbah ibu. Mbak Sego. Mbah ibu. Mbak Sego. Serah Pak menimba ibu dek nes ngene. Sawet ta yo Maria. Itu ben dibujuk karek pintere no. Iki merbrambangnya buat dulu, no? Karek praktek. Dikai ilmu mae, Mbak Mur, Pae. Nah sekolah ini kurang serak. Nek mengkene langsung blek. Jeruk prakteke karo mae, Pae kuwi. Iki to aku suwi cilik esuk gak tau roh. Maksud iki sering, Mbak? Yo esuk biasane gelem kok. Ya Allah. Ini kan krungu aku nggak deket krungu aku teko malah siap-siap gitu malah malah. Mau aku mlayu wae. Makane nek sampean ngono ki mulai, Mbak, aku bingung bengoki sapa. Kayane pendopo yo ngono iya. Bingung aku ngono kuwi. Gak usah bingung. Matno ae. Imo. Ya, aku yang ngono. Jarak aku yang ngono. Pun ditambah ke, Mak? Iya tuh ini Pak Pras ya. Oh, dik bengi, guys. Yo guys, jadi Elsa sudah sembuh kakinya. Maksudnya wis kempes. Kan aku takon pijetno dari oka anu iki gak masalah sing kae iki. Iki koyo anu ngono lho. Anu lho koyo borok tapi mbok jero. Kok dipangan pela-peli lho, tapi gembok atos. Nek kacang lu malah kacang lah Mas. Lah ya kacang lho Ndek. Tapi yo bintik-bintik. Terus Mbak Ita tak telepon dulu, ta nulung celok nonton Pak Pras. Bobote piro, umure piro?
terus dikei obat. Maksudnya resep. Tak pas ora tak kei apa-apa inggil ngene. Biayanya berapa yuk gak gelem iki. Ini apa yuk? Gak penak. Nggih sungkan. Penak men. Nek sekolah dhuwur-dhuwur dadi jaluki resep. Ya matur nuwun, Pak. Sampeyan tak gawekno anu. Tak gawekno apa? Lontong opor. Ya. Tak gawekno lontong karo gulang galih. Aku biasanya gawekno Pak Pasi gulang galih. Terus apa kuwi? Dim. Pingko, Mak. Mingko, Tape. Mingko, tape, ngono guys. Terima kasih Pak Damis, terima kasih Pak Damis, Bu Damis, kenapa sambel wis Beb? Masak ngene kok wangi. Artis kok wangi. Udah bikin penak itu apa nih, Mor? Bro, masak iku yo kang ngewangi lho kok lemah yo karo mergawe. Kok iso Ngono ya. Iki yo mergawe. Ya terus mending ngene ya. Mak karo mergawe, Mak. Alah pinter. Jadi masak karo mergawe. Lah aku tindepang make bingung bar nyanyi. La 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 la. Kenapa Mor? Lho, anak ayamnya masak. Pakai tangan. Kok piro-piro sing delok kan yo lihat aja nanti. Mau sepenting diiseni. Iya, sebenarnya di sini jerman. Ya, ini sudah. Kowe ngono ki kowe gak sama karo Iya. aku. Oh, Untuk kowe Ra. bingung konten. Iya. Darani ae. Enggak apa pengen. Sing ndi? Ya, Iki lho ngene mari anu lho. curah. Ono turah jadi makan kok ae. Curah apa lho, Mbok? Curah-curah apa? Nek kaya urip kaya apa? Baik kaya. Sudah matang. Wow.